Darara, ya, pemirsa, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki saatnya aku meh neng cepu mbek diri. Ayo sah. Apa nih aku ini? Mana jalan pemirsa? Tuh, Ciko, Umbo nih, Rindil. Ayo, sah, ayo, nah, pasrah tunggu. Ayo jadi memela. Tuh Ciko. Alhamdulillah, gebres aku nyelok kowe. Nah, iki kelek. Saya iki ambek Dwi, Mbak Marvin kita les go ke Cepu. Neng Cepu meh lah apa? Ayo ikuti terus pokoknya ya pemirsa ya. Let's go. Ayo pemirsa, iki sambil jalan-jalan sore neng pasar Cepu. Suasana sore hari pemirsa yo. Yes, kita ikuti sampai tekonggon. Halo pemirsa, ini wis teko. Rit, darara. Ini ceritane tapi sini pemirsa yo. Ini ceritane Bu Sasa menghijolo antri lo. Rupane wis ireng soalnya ki Bu Sasa nang aksesoris itu kune nang ini ki pemirsa. Ora nang toko Mas Asli. Pokoke jujur iki Bu Sasa pemirsa ya. Pak Dono, iki tokone suwi pemirsa, wis suwi. Pak Dono suratnya mugi. Iki ceritane ganti aksesoris pemirsa ora Mas lho ya aksesoris. Tapi ana surate, Bu Sasa ora ngomong Mas lho ya. Iki karo ngene Dik Salsa. Iki tokone ndapan iki tak deleni. Tanggal 12 bulan 2 2001. Bro, kira ngelam nih. Saiki 2002 wi, bulan 2. Wis setahun 22. Aksesoris sampai setahun rupane kan lemah. Kita apa ini ning kamera? Ketok. Iki nggih Dek Sasa bareng wayahe ganti. Yuk, let's go kita masuk. Eh, mau cuci tangan. Yo, cuci tangan. Ya pemirsa, delokno wi iki wi, perhiasane api-api pemirsa, aksesoris. Nek nah, anting-anting nganggo ngene iki duwe salsa pemirsa. Nih tak sekelane dhewe sik, mit ya, Mbak. Yeah. Tak midio ya. Oke pemirsa. Iki jenenge Galeri Silver pemirsa, Mas Silver. Nek bisa dijual kembali ya, Mbak ya. Niku antenge kula, ndek antenge salsa. Nya cekeli sik iki tak nyoplok antengku. Anteng-anteng. Wis setahun aku gak tau brene. Martin, ayo. Iya, wajah ganti pemirsa begini Dik Salsa. Iya, sak tak coplok sik. Halah, lebih. Lebih apa kenong milah sing apik kena tak kok mbake. Ganti Salsa jadi ini api pemirsa ejaan. Cuma ikine wis wayahe ganti. Sing dhuwu ngono lho. Bonekae ndek senenge boneka. Kuning enggak? Kuning. Ya, kuning kok. Apa iya? Iki bukan botak kuning. Ya iki ya pemirsa ya iki. Wis pokoke Bu Sasa nek aksesoris e golek ning ngene. Dalem. Dalem mbak sampe. Iya. Oke, jong piring tak. Ya pemirsa yo sing nuki. Iki pemirsa. Lihat Ibu Sasa iki dhewe lamaran Pak Sasa karena iki ta pemirsa satu sing iki dikasih bundanya Pak yang ada di Bogor. Terima kasih banyak Roy. Nenek aku tak dengar nenek iki lho bingung. Iki. Nah, pemirsa tak sekelane aku dhewe pemirsa lha kuwi duwi nganu anake bingung lho Martin. Ya pemirsa ya, iki Bu Salsa iki diparingi bundanya Fania yang ada di Bogor. Terima kasih banyak Bu Salsa dikai perhiasan ya Bunda Fania. Terima kasih Bu Salsa nganggo aksesoris. Nah, iki Mas Asli pemirsa sing iki lamaran
gelang ambek kalungnya dijual waktu itu dienggo kebutuhan pemirsa yo. Ya wis jenenge wonge kadang nek kae iki kebutuhane dienggo apa pemirsa? Dienggo tuku pedet jaman kae diopeni sapi. Saiki wis dijual nek. Nggih. Oh, wis dijajal. Ya wis dijajal pemirsa. Ya tak nduk. Weh, cantik wis. Aku pengen ngaco. Ya pengen ngaco ya. Oh, wis cantik wis. Aku ngaco tekan. Ngaco ning kono engko sik. Wis dicoba pemirsa karep Bu Sasa iki golek sing piye pemirsa ya. Sing kanggo wong gedhe pundi, Mbak? Iki. Sasa ya pemirsa. Nggih. Alamate Mulyar. Ya pemirsa iki golek-golek pemirsa. Ya. Saya pemirsa yo kita mulai iki kagwate Ibu Sasa. Terus jadi Ibu Sasa ngene iki pemirsa iki ceritane jujur karo pemirsa Ibu Sasa gak malu-malu pemirsa. Cara meno gak mas asli ora apa-apa sing penting tak nggo gonta-ganti kupinge ben ora buntu. Apa? Kertas e mbok. Kertas e? Iya Ibu Sasa. Oh, Ibu Sasa santai, Dok. Mbok ciblokno. Ngono nang mlebet iki. Saya golek sik, sik pemirsa yo. Ya pemirsa di salsa wis entuk wis dinggo. Nang sa delok sa. Iki pemirsa wis dinggo. Iya, diem se. Iki kendang gede. Mbok milih sing ndi pemirsa? Bu Sasa iki senenge rada dawa pemirsa. Sing ndi iki delok iki? Aja dibuli ya pemirsa, Bu Sasa nek nganggo perhiasan kaya ngene iki. Iki jenenge berlian istimewa. Undi Mbak, liane modele mboten nenten. Iki lho Mbak, sing kaya saya iki lho. Lah kuwi jajal 2000 ora. Nah, nek sing iki ngene pemirsa apik ndi pi? Iki kawane Nadia. Eh? Awake ponakan nem. Lah ya ya astagfirullahalazim. Lah ngono iki bener ciri-ciri. Gue Salsa bingung pemirsa milah iki duit pelek milah sing iki pemirsa apik modele. Gue Salsa yo naksir ya, ini ki pemirsa. Ini api ki bentuknya ditelusup no pemirsa yo. Ini karak ya gue Sasa nganggungnya apa. Nah wis tuwek pengennya bergaya. Rapopo pemirsa, ben awet nom. Iya lah ndok jel apa, iya jangan kok ditumbas na ibu. Iya, nah duduk sek, duduk sek. Iya nganggungnya, ini belak-belak. Iya bener. Iya, gak ini tok. Eh tarang ngono, oke-oke dipolno. Plek, ngene. Oh, terus ngono. Masa aku ya milah-milah yuk, pirsa komet. Cek kok dulu nek ya nambah di model yo. Iki sing gitu yo apa? Model apa? Saya pemirsa yo bingung karepe dhewe yo. Tarara. Jatuh ke pilihan sing bentuk telusup pemirsa yo. Cilik. Iki ditelusup nong ini pemirsa ya, ora usah dawa iki. Sekali-kali penampilane Bu Sasa antenge ora gendel-gendel ya. Oke pemirsa, Bu Sasa ganti penampilan iki. Nganggo antenge na ya sing simpel. Iki pengen jajal sing iki pemirsa. Engko dicoba. Iki nganggone padha mbak kiri kanan padha bete. Piye? Kiri kanane padha. Padha ya. Karek cara masange ya. Engko dipasang ini. Jajal aku iso pra tangan kene pemirsa. Weteng iki pemirsa. Iki carane ngene. Berat. Tangane ra iso. Coplake masker ya pemirsa. Percuma maskeran yo ning kene ngobrol ya dicoplok. Nah, madhep rene ben padang. Mencoba. Darara. Ting ting ting. Ya, jadinya ini ya pemirsa. Alhamdulillah. Wis pokoknya bersyukur ae. Ngene lah. Sing penting dinggo ganti pemirsa ben ora buntu kupenge. Jadi sok gonta ganti ya pemirsa.
tapi iki ngeri wis setahun lagi tak ijolo iki pemirsa mang surate ana tulisane enggak bohong. Mang sing pas tak zoom mbok ketok peran mbak surate sing mang mbak jajal tak zoome. Ketok emang pasti video dewi gak ketok. Anu mbak sing karo. Jawan sing mau lho tak didhake pemirsa. Mas langsung tak anggo mbak ya. Asnawi. Munggah le. Ya. Munggah gonta ganti pemirsa. Nek duwe rezeki tuku mas, tapi yo sing penting diku mangan dhisik pemirsa mas iki. Keri-keri sing penting mangan. Ngopeni bocah loro lho pemirsa, sekolahe ning Tuban ambek ning kene. Nah ning kene sekolahe urung bayar pemirsa, tapi kan jajane yo kebutuhan urip pokoke. Masih, ini milih nih. Oh, ini milih nih pemirsa. Eh, senang bayar pemirsa ya. Oh, videonya sini kaya enggak ya. Aku sering Rene pemirsa, tapi ke Sobi gak tau Rene ya, Mbak. Sawi banget. Pemirsa ya, ke pembayaran. Ini apa ini? Tentang ini. 35. Oh, 35 pemirsa Mu'an. Oh, mundak 5.000. Tapi engko dipotong ambek dijolo mang pemirsa engko dadi bayare ra full ya. Oh, wis ya. Pemirsa videonya cukup semenae ya pemirsa ya ki mang saritane Bu Sasa golek anting ya wis. Tukune sing enake pemirsa ya. Wis urepe Bu Sasa sing ngene iki ya. Duwi lho ana pemirsa. Nah, duwi ngono. Nah, apa senam ya pemirsa. Bu Sasa sing tuwek ya pengen ngono. Ya sepedane cukup semena pemirsa engko dilanjut ning dineh ning dineh ngono ya. Semoga terima kasih banyak sing ngikuti hari-harine Bu Sasa. Ya Jalali sing urung subscribe dibantu subscribe like dan komen ning channel Salsa Family Cepu. Kasih sana yang kita cita. Bisa Sasa malah iso ae. Wassalamualaikum. Si Sasa cuci tangan terus si pemirsa. Ya selamat sore, selamat beraktivitas pemirsa.